Nggak boleh. Alah pengen. Yuk monggo BAP Pro Dasit. Tresno iki abadi Dewa-dewa Lea soro Dua ko ati kaula
kasunyatan yen kau aku siramu isinya wiji BAP Production lagi Penak dek. Masuk Ayo dek. mas ganteng. Le Abdul juga ini. Yo. Mas Musti kane ati dongaku siji tresno iki abadi aduh dewa-dewa esmoro buatno ati kawula anggon kula lapor tresno kapan kendak saking jopo lahir tresno kang suci kasunyatan yen kau aku siramu isinya wiji dewa-dewa dengan suara buatno ati kawula anggon kula lapor tresno kapan kendak saking jopo Pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen kau aku sliramu isinya wiji Mas Arya. Ayo kita Lagi dong. para sisa dulu bro. Ayo iciki weh goyang deh. Iya. Si Jine mas